Cepet blangkone. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ya, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedhong ngono tok wis. Oke. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho, sing gampang niku. Apa kae? Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Dosa ngungkuli sasama aja dindak kualat. Lah iya bener kandhamu lali sumber ketiwasan. Mas miber anonku bating kalepiur durung sanggonku ngiyat dalem kepapak ana kethek putih kang adang marang lakuku yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa jenengmu heh wanara tambuh marang aku aranku Begawan Anoman ya Senggana ya Rama Ndayapati kethek jenenge pirang-pirang. Bali takon kekesete Ratu Gustiku. Sinuwun Dewa Serani saka negara Tunggul Malaya. Temenggung Kumandang Garba sing dadi aranku Kumandang Garba ya. Sumedya lakumu duwe karep kang endi? Aku goleki bocah wingi sore. Bocah cilik kemaki sing ora duwe tata krama. Sing jarene jenenge Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni arep kok kapake takon nyembah dlamakanku tak tugele gulune. Apa dosa kang sarta luputi Bambang Wisanggeni? Wani ngamuk punggung Suratamtaha mapan ana jroning kayangan Suralaya. Dewa-dewa diantemi karo dewa ora basa. Bocah ora duwe tata krama, bocah ora duwe subasita miyang sarta Yudhanegara.
ora usah goleki Bambang Wisanggeni iki Anoman sing dadi betenge. Loh, pernah apa karo Bambang Wisanggeni? Dudu sanak, dudu kadang yen mati melu kelangan babo, babo arep apa? Wani karo aku, entek wedine kari wanine. Lekan golek momongan Puk Bono, golek pacan merangi tatal gerajamu. Gedemu cilik durmu ndek kopat kapita kaya ulut apet jero kaya manuk branjangan. Tengkang kandeling kulitmu jumengleng sudukanmu. Yen pancen kowe sekti tanpa aji teguh tanpa meguru, wateken aji-ajimu, wateken aji-ajimu. Tumpang so tebyat datang melengsap tigamu rondo bojomu Anoman. Nyamber walang Anoman. Ingon-ingon kebon binatang. Hei! Hei! Cepet ya jamuku. Hei! Oh! Hei! Hei! Ice! Hurt! Hei! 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 Cepot, dia jamu dikasih ilmu. Hei, Anda,
ai ah oh oh ah oh Edan sekti tenan kowe Hanuman. Mati jebol dadamu jan iki ketek apa jane hei Senggono, yo. Ayo kruyuken Anoman. Aja gembelo sirahmu, ngejak pirang gerak ladeni biangsat elek. Hei, oh ha hi. Jebol gadiamu kowe. Oh. Ho. Ha. Set set. Hei, hei. Ha. Utiar kowe. Sit. Dasmu. Wah, ambruk kowe. Jentoske. Wi, ha, hi. Ayo. Waduh, mati aku, ayahku tahu. Aduh. Hei. Hey!
wani tanding kelawan mami Yolip nuwe jayeng palu gongsa yakti apa siratan ajre sing olehno praptek kapokno budinira sira masti bakal lale Satria Abyu abang harang mangarso Weh. Munyuk. Sapa kowe? Anoman. Kowe sapa? Prabu Tirta Karna aku. Tirta banyu, Karna kuping, banyu metu tekan kuping kowe iki kopok. Nek yae niki pancen beler-belere, njaluk ye. Gah. Mati kowe. Hut,
maju perang ae jimatmu mbok gawa apa ora no? Ora tak gawa, Mbah. Ayo jelas kalah. Kowe kethek sekti kok. Kowe maju lawaran po ya iso menang. Aku kek ana cekelan, Mbah. Oh, tak kei cekelan. Iki apa iki, Mbah? Iki jenenge lulang kebo landoh. Lulang kebo landoh. daya khasiate apa, Mbah? Musuhmu mbok cekel tangane dadi glepung. Mbok cekel ndase remuk dadi glepung, mbok cekel dadane lebur dadi glepung. Lek ngono tak balekne, Mbah. Lah nyapa mbok balekne? Engko nek aku nguyuh, anuku dadi glepung piye? Oh, kuwi ana mantrane goblok. Ora angger-angger. Tak kei cekelan neh. Apa iki, Mbah? Iki jenenge lembu sekilan. Daya khasiate lembu sekilan ki apa, Mbah? Nek kowe diantem musuhmu rumangsane kenek. Ning kowe ora krasa apa-apa merga kurang sekilan. Bacok kowe to, bacok ndasmu to. Rumangsane musuh iki kenek ning kowe ora apa-apa merga kurang sekilan. Nek ngono tak balekne, Mbah. Lah nyapa mbok balekne? Engko nek aku kumpul bojoku, aku ora krasa apa-apa merga kurang sekilan. Oh, kuwi ana mantrane. Kowe aja ngawur ae. Nah, dingkluk. Dingkluk. Tak wacane mantram. Seluman selamet. Tolak sawat yang dalang getih putih nyingkir teh abang nyimpang getih ireng meneng debok bosok leak-leak. Selamat new ideal. Seluman selamet. Debok bosok leak-leak lain ladang lain belalang lain koki lain masakan lain dalang lain ceritanya. Gedhong kuning kanthi kersane ngalah si putri sinden panggung datang kemari menunggu panggilan Anda. Bijane dukun kucluk apa piye to iki? Manuta iki tak japani kok ndingkluk. Aduh. Beler, Mbah, aja mbok usapi. Sing marai mandi ki belere kuwi kok. Sing sijine tak wacake mantra meneh. Meneng manut, dledek kanirung ben bareng sing marai mandi ya kuwi. Ambune. Seluman selamat tolak sawat balen dalan getih putih nyingkrih getih abang nyimpang getih ireng meneng debok bosok leak-leak. Seluman selamat new ideal. Selamat kanthi kersane ngalah. Gedhong kuning kanthi kersane ngalah. Mangku purel ning karaokean. Andeme pupung nganti munggah ning Semeru. Ya apa iki jane? Iki kesenian apa? Wis maju kowe iki menang. Maju musuhmu nak Anoman to. Anoman. Maju iki dukun maji dijamin caspleng. Malah gendeng kuwi ya. Maju. Seluman selamat tolak sabalik teh putih nyingkring kita banyimpang ketireng menang debok bosok leak-leak buk nang. Seluman selamat new ideal. Ngedruk bumi ping 3. Keluwian goblok. Baleni neh. Seluman selamat tolak sawat balendalan
getih putih nyingkrih, getih abang nyempang, getih ireng meneh debok bosok leak-leok, bubuk nang selamat. Gedruk ping pira, Mbah? Gedruk ping 3. Suwen. Goblok ra umum. Duwe murid siji rek. Dadi kotongan. Wis minggat iki ketheke do dadi kae, kethekane kae. Karitane satriya linuwih kang margi mring kautaman tan pegat bring pangestine. Dewa wis tak jotosi, Mbah. Ning kurang siji. Presidene dewa, pimpinane dewa. Dewa sing tangane 4 niku jenenge Bathara Guru. Jenengan takoni bapak sampeyan, ibu sampeyan. Nek ora ngerti, jotosi. Aku Bambang Wisanggeni. Nakoni dewa kabeh ora ana sing ngerti. Kowe dewa tanganmu 4. Ayo, tuduhno bapakku sapa, ibuku sapa? Bocah murang toto, kayangan dinggo pengewan-ewan, kelakon tak tibani bledek. Mati dening Bathara Guru Wisanggeni. Tanpa obah jegrek, tanpa mubah, tanpa musik, kowe mati gosong, mati ngadeg, sing mati ya sapa? Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pramudita. Sajake bocah kae duweni kasekten kang linuwih. Ketitik tak tibani bledek salah mangsa. Ora ginawe rasa, ora bucik kulite. Sajake bocah kae winong wong ing dewa. Ya Bathara Guru bakal njaluk bantuan. Iki yen sing ngrampungi perkara iki ora pamonge tanah Jawa Semar Badranaya, ora bakal rampung perkara iki. Kakang Semar aku njaluk pambiyantumu. Kakang Semar yen ora menehi bantuan kanggo kahyangan bakal lebur tanpa dadi, Kakang. Merengut ana apa, Ru? Aku njaluk bantuanmu, Kakang. Bantuan apa neh? Kowe iki pimpinane dewa kok njaluk bantuan karo kere apa ora isin kowe? Ana bocah cilik ngamuk ning kahyangan. Duweni kasekten sekti mandraguna. Tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njondil.
Dewa-dewa ora ana sing kuwawa ngadepi kridane bocah mau. Bocah mau jenenge Wisanggeni. Guru. Kowe iki bisa gelar ya kudu bisa gulung. Kowe ora ngerti to bocah mau iki sejarahe saka ngendi? Aku ora ngerti Kakang Semar. Bocah kuwi iki anake Raden Janaka bendaraku karo si Dresanala. Janaka karo Dresanala nak mbok pedhotke to. Kowe ngeboti anakmu merga kowe disambati karo bojomu Durga, Ayo, Semar ora bakal paring bantuan karo kowe. Nek kowe isih ngrembug isih ngeboti karo bojomu. Bathara Guru, kowe iki pimpinan lho. Pimpinan ki sing teges, pimpinan ki sing wibawa. Yen muni iya ya iya, yen ora ya ora. Aja gampang dipengaruhi, ambak kuwi mung anakmu dhewe, ambak kuwi bojomu dhewe. Sing ngrabekke Ndara Janaka karo Dresanala ki ya kowe to. Lah kok arep mbok pegatne tengah dalan, kamangka wis duwe anak, dosa ngono kuwi. Ayo, jabelen apa ora? Yen kowe ora mbalekke bendaraku Ndara Janaka karo yen kowe ora ngrujuk Ndara Janaka karo Dresanala, ora tak bakal ora bantu kayangan. Kayangan ludes, kayangan bedah yo ben. Iya, kabeh saka salahku. Kabeh saka luputku aku bakal njabel. Anggonku bakal ngrabekke anakku Dewasrahni karo Dresanala. Bakal tak batalke lan bakal tak rujuk antarane Janaka kelawan si Dresanala. Tak cekel tembungmu lho ya, tak cekel tembungmu. Iya, nanging slametno nasibe kayangan bocah kuwi. Bocah kuwi singkirna saka kayangan. Ya, bali ya tak atasane bocah kae. Sampun diterusne, aja diterusne. Lah banjur dewa-dewa wis kalang kabut ngadepi si Wisanggeni. Ora ana sing menang nggih. Sampeyan nak pengin to petuk karo wong tuwa sampeyan khususon bapak sampeyan ya. Aku pengen ngerti bapakku sapa, aku kepengin ngerangkul bapakku. Ora gage tudono kek. Bapak sampean mboten teng kayangan mriki, nggo mudhun teng Madyapada, medhun teng jagat raya. Kula duduhi sapa bapak sejati sampean. Ora mikir
Sang Harjuna Asmunira kamanungsan pasrep panting kaing mungsuh niran padha kadang Janaka adhiku wis suwe kowe tak goleki di kowe ning ngendi wae bubar rabi karo Dresanala kowe kok ora tau sambang ana omahmu Madukara kowe ora tau sambang ana ing negara Ngamarta. Koko Prabu wonten kabar ingkang andadosaken kuciwa manah kula. Kabar apa Dimas? Kula pegatan. Lagi rabi winginan iki? Nggih. Lagi rabi winginane. Lah apa bojomu piye? Garwa kula sampun mbobot. Wis bobot ning pegatan lakar kasinggihan. Oh. Ya mergo saka salahmu kowe iki bubar rabi iki mbok ya sambang ning Madukara. Kowe aja lali karo kewajibanmu. Kowe iki satriya bubar rabi kok jer sarungan wae ning omah ora gelem metu. Kowe iki rabi nganti nglalekke darmaning kasatriyanmu. Kewajibanmu dadi satriya ki akeh sing kudu mbok rampungi. Godane satriya, godane wong lanange kelebu wong wadon, ya. Wong wadon kuwi nek dadi dalan sing utama ya dadi dalan rezekimu, nek dadi dalan sing ala malah dadi nibake kowe aning juranging kasangsaran. Sabarno, lelakon adile mung dilakoni. Panandang adile mung disandang. Tak kira ora suwe maneh bakal ana trontong-trontong pepadang. Selehno rasamu, leremno pikirmu ya Dimas. Kakang Semar Badranaya. Ah inggih. Ndara Janaka, piye Kiai? Ampun sedih nggih, Gus. Ampun sedih. Panjenengan sampun wayahe entuk pepadang. Wong Jawa tau omong yen pedute saya peteng padange enggal tumeka. Bocah mburimu kuwi sapa? Niki anak sampeyan wohing katresnan kalih bojo sampeyan Dresanala. Niki anak sampeyan pun dewasa kula jenengi Wisanggeni. Anakku bocah bagus, Bapak. Oh, anakku salaman. Bapak. Baktiku katur yo Pak, yo anak anungan Indita. Bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa Kiai. Kiai Semar. Wonten dawuh, lah bojoku Dresanala mapan ana ngendi? Dresanala dicolong wonten negara Tunggul Malaya kalih Dewasrani. Bathara Guru sampun batalaken ngarabekke si Dresanala karo anake Dewasrani. Mang slametke mumpung durung gawe rayan si Dewasrani.
mlebune wong sak negara ana negara Traju Trisna. Nyuwun sewu mboten kok teges kula nolak utawi nampik. Lah Banjur wonten ingkang nglamar langkung riyin. Sapa? Satriya Pringgondani Raden Gatotkaca. Gatotkaca metu njaba. Yang satelek. Wah. Tak kandhani to. Wong lanang gegeran ki perkarane loro. Ya kuwi siji perkara weteng, loro ngesore weteng. Lho do rebutan iki piye iki? Dinggo jak-jakan Semara Gading, Nduk. Ayo rupamu ning nggo rebutan nggo apa malah geger Cemara Gading kowe piye iso gelar iso gulung ora? Tak rasane kowe ndang rabi aku pengin ndang gendong putu lah kok malah sing nglamar pirang-pirang. Bapa ana syarat-saranane ben bisa mboyong aku ben aku gelem dadi bojone. Syarat-saranane apa tak pisahe wong loro kae. Sok sinten mawon sing saged mujuti cupu manik gambar bumi Esu'a Surya dadi garwane Jayeng Resmi. Wawur-wurahan pengarane ngajurit gong maguru kongso Gatotkaca Kakang Bomo kowe madani nunggal karep karo aku kowe musuh bebuyutanku mbiyen jaman lakon Wahyu Senopati sainganku ya kowe Kikis Tunggarana sainganku ya kowe Wahyu Topeng Waja sainganku ya kowe ngelamar bocah wedok ya mbok saingi. Aku ngelamar luwih dhisik Kakang Bomo. Kowe ngalah piye? Gelem ngalah yen wis bengkah dadaku ngejak pirang ladene. Oh. Oh, ha. Pisah. Jayeng Resmi tak boyonge. Wonten syarat-sarananipun. Syarate apa Begawan Jayeng Sabda? Esu'a Surya saged boyong anak kula Jayeng Resmi nek saged mujuti wujudipun cupu manik gambar bumi. Ladalah. Oh, tak wujudane. Kowe nduduhne syaratku kaya ngono kuwi mau padha karo nolak alus lamarane Gatotkaca. Lho, kok saged ngaten? Apa ora ngerti yen
entuk gawe apa durung, Kang? Wis sanggeni ketiwasan. Piye, Kang? Sing ngelamar ora ngembungake Garutkaca nanging Kakang Bumanara Kasura uga ngelamar. Dadi dredah, dadi gegeran, dredah munggahe panca bakah. Satemah Begawan Jayeng Sabda ngekeki syarat. Sapa wae dadi bojone Jayeng Resmi sapa wae. Bisa boyong Jayeng Resmi yen iso mujuti cupu manik gambar bumi. Kamangka kiblat papat 5 pancer wis mudheng, wis ngerti. Cupu manik gambar bumi iki sing kagungan Bathara Ekawarna. Bathara Ekawarna iki simbahe Kakang Buma. Aja kuwatir. Aja kuwatir. Cupu manik gambar bumi pancen ing Ripalungguhan iki sing nyekel Bathara Ekawarna simbahe Kakang Buma. Nanging kuwi sejatine sing duweni iki mbahe Kakang Antarja Bathara Antaboga. Ning karo mbahe Kakang Antarja Bathara Antaboga dititipke karo Bathara Ekawarna. Wis saiki ngene wae. Gandeng Bathara Ekawarna kuwi manggone uga ana sajroning bumi, ana jero lemah. Kakang Antarja sing iso ambles bumi. Kang dhisik ana lakune Kakang Buma. Silihen dhisik cupu manik gambar bumi. Yo tak dhisikane lakune, tak ambles bumi aku. Karya wangsit pindha kumbang ajabing tawang Hyang Susmana mangadil luwih payungana marang panjenengan ingsun. Petrek-petrek iki kaya si Antarja nuwun inggih Kanjeng Eyang Bathara Ekawarna. Njanur gunung kadingaren kowe sowan marak mangarsa ana ing sak pengarepane pun Eyang duwe perlu apa Antarja putuku bocah bagus. Kula badhe ngampil cupu manik gambar bumi. Ya. Arep kok nggo apa cupu manik gambar bumi kula kagem serah-serahan mantenipun adi kula pun Bambang Wisanggeni. Ya kula tak silihi wujude cupu manik gambar bumi. Jernyatane cupu manik gambar bumi iki sejatine sing duweni mbahmu dudu aku. Mbahmu Antaboga ning kanggo sawetara wanci pancen dititipne nyang aku. Tak balekke nyang kowe, tak balekke nyang putune Tampanana Antarja cupu manik gambar bumi. Ngaturaken panuwun Kanjeng Eyang. Kalilan kula nyuwun pamit ya. Duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri metuwa liwat lepen pinggiring lepen kang bening banyune. Muga-muga anggone si Wisanggeni Palakrama karo wanita pilihane tansah kasembadan ing sedya. Nuwun inggih kalilan madal pasilan Kanjeng Eyang. Tumaling siji golek jagone durung ati ambelungi mertandani wancine wasakalintang lintang pancerita mensorong lebang aja ning krajan ayu tumandang makarya
putuku Bomo. Kula ingkang sowan Kanjeng Eyang, putuku bocah bagus Bumanara Kasura duwe perlu apa? Kadingaran peling karo mbahmu Bathara Eka Warna. Piye Buma piye? Dolan nganggur merga kangen marang Pun Eyang apa duwe babakan sing wigati le cah bagus? Kula badhe ngampil nyilih apa? Cupu manik gambar bumi. Kagem srah-srahan manten kula pengin dados manten malih. Kalian putri Cemara Gading nuwun inggih pun Jayang Resmi. Rabi kula kalih Jayang Resmi supados anggen kula dadi ratu wonten ing Traju Tresna langkung kondhang langkung wibawa. Saged mahanani katentreman warga kula ing negara Traju Tresna. Weh ladalah. Kedisian lakumu karo si Antarja nyilih cupu manik gambar bumi dienggo serah-serahan mantene wis anggeni tututana Bama tututana. Antarja mangungkung kanduhan remang ing ayo cupu manik gambar bumi pasrahno aku kowe maling aku ora maling ternyatane sing duwe sing kagungan cupu manik gambar bumi kuwi sejatine mbahku dudu mbahmu mbahku Antaboga Kakang. Ora idep aku arep rabi aku ya arep kerabekke adikku wis anggeni ngecak geger kuwi. Bama Antarja. Pisah. Saking kutha Sagara Kula yen atanamu dosa sang Sri iki do geger perkara apa kula badhe nglamaraken Kang Rayi pun Bambang Wisanggeni syaratipun ngagem cupu manik gambar bumi kula rebatan kalian Kakang Bomo arep rabi neh lho nggih Kanjeng Rama rebutan cupu manik gambar bumi. Tak tengah ya. Kowe arep karabeke Wisanggeni to Antarja? Lho nggih. Cupu manik gambar bumi iki sejatine sing duwe sapa? Tak takoni. Buma jawab. Nggih Mbah Antarja niku Bathara Antaboga. Jane yo ngerti ini titipne mbahmu. Lah. Kowe aja ngono kuwi.
duwe bojo, kata. Bojo siji wae ngopeni angel kok arep poligami lho kowe. Ayo kowe ngalah ya. Ngalah. Kowe ngalah sing rabi ben wis anggeni. Sing bener kuwi Antareja. Cupumane gambar bumi iki sing duwe hak wewenang bae Antareja. Kowe ngalah Atnyanawati ki lho penono. Bangsat elek. Wong tuwa bapak ora mbelani anak malah mbelani anake wong liya. Titenono, bapak kuwi tata lair ning kowe kuwi mungsuhku. Besok ana wahyane mangsa kala, ana wae lelakon Prabu Kresna musuh tanding karo anake dhewe. Diancam diincem karo anakku Kakang Semar. Ampun kuwatir. Niku pancen sampun dadi kodrate sing gawe jagat. Nek lakon Gojali Suta niku gayeng lakone. Perange bapak musuh anak inggih sing anyalirani panjenengan kalian Buma Narakasura. Pun monggo syarat sarana sampun cumawis, ayo ngerabekke wisanggeni. Ndara Janaka kula aturi dadi seksi panjenengan ingkang dados bapakipun. Iya, Kyai. Jimate kalima sabda prapteng Demak Nagari anja jimatira nenggih klimah syahadat prapteng Surakarta Nagri jajimatira uang kertas kantining urip sampun kinodrating jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa mbok menawi to anak kula Jayeng resmi dadi jodhone Bambang Wisanggeni satriya saking swarga dahana. Iya, Begawan Jayeng Sabdaku kang dadi seksi minangka dadi wong tuwane Wisanggeni. Muga-muga Wisanggeni bisa njaga kang sarta ngayomi anakmu Jayeng resmi ya Sang Begawan Jayeng Sabdana. Nggih kula inggih dados seksi. Ingkang becik damel kaca pangilon ingkang ala kagilsa anut laku ning jaman. Awit tresna menika uruping jiwa luhur. Tresna menika ora iso dijaluk ning tresna ki rumangsa handarbeni. Yen pancen wis dadi jodhone karanteo medhot kapalangana mlumpat Gusti ora kurang paling jalaran kagem wong-wong kang tresna lair terus ing batinipun.